Bener ya ini. Guys, kira ana ambulan yo guys, dadi nyemplung jurang mati, oke? Eh, lestat nganu, lestat. Melayu, ngguri, melayu, melayu. Oh iya bener sih. Ayo, ci. Lestat melayu, lestat. Si, ikan aturannya kan suka CR. Kan iki aturannya suka CR toh. Nah, mer aku kene. Di plekono ya. Kene. Dadi starte nek wis mulai melayu rono, mpaki motor. Ayo. Adewe ra nggo motor sih. Iya dong. Iya, jongkok no, jongkok ning kene ya. Ayo, Mas. Awas jatuh. Ini Pak polisi mending nengkan polsek, Pak. Geser dikit nah, geser dikit nah. Aja buat tubro untran-untran banjir. Oke, pirang detik ya, Kak? 60, 50. Oke, toh. Motorku sing kuning yo, sing kuning. Kuning elek. Ku nek boncengan api, Cok. Teko-teko malah boncengan. Deg-degan aja. Oke, ready. Jongkok bola. Eh, urung. Ayo. Gas. Anjir lu, untran. Wah, bablasan. Masih bisa. Kasih dengan spesial engine. Kok ra banter tapi iki? Aduh. Bablasan. Aku ra ngerti. Gua enak banget tuh. Tak hidin cok jenenge anjir. Padha aku ya. Oh, repici nomor 2, Kak. Yo. Yo. Ora apa-apa, tumben RR-nya terpampang ning leaderboard. Kanan, Mak. Rakwat, sumpah. Apa enduro nih mau rakwat tuh? Oh, tuh, wis nganggo iki mancas aku. Oh, masa rakwat? Wis di rata kanan urung. Wis. Weh, mengkis 2 apa? Mengkis 2. Ya, aman ke dulu. Aduh banget, cok. Sumpah ini nunggu sih. Wong Mas Bino apa Mas Bayo nomor 3 wae pisan. Kok wong iso do rindik banget yo kae yo. Iya makane. Ketrini lho. Ora kuat R. Ora kuat kabeh. Sing nganu sik njipuk checkpoint ndlogok mau. Heeh. Oke, revisi nomor 4. Iti nomor 3 iti. Bablasan. Majikan. Atau tuh nane bablas. Kayo. Iti. Kau temen aku kafe. Nggak nu cok shortcut parah. Bablasan kafe cok. Sumpah. Aku iki wis nyantai malah ning posisi siji piye to. Anjir mo. Terus piye iki? RRT ora ono iki. Oke. Ora ono aku deh. Oke, diselip revisi. Lanjut. Ayo revisi masih di belakang. Ora kuat. Spesial engineer aku kuat. Ora kuat tok piye? Ya ampun. Ini ngopi sih nek iki ning dhuwur. Oh iya iki ngopi sih iki. Tenan. Eh, Mas Boy rene Mas Boy. Kanan Mas Boy mudun. Iki iki rene Mas Boy. Kene mudun iki. Nah, yo kono wi. Ayo, tunggu selip. Urung kok. Oh iya, Aska. Nanti jangan spesial, ini gembar orang-orang suka wujudnya itu. Hati-hati. Tiba. Oh, rasa ngerem. Hati-hati, tiba. Oh, iki, Kak. Nanti kau jauh tiba, Kak. Lah, kak jauh tiba kafe dulu. Lah, mesti nafsu ya, mesti ya. Nafsu, mesti.
Dan nek teko-teko ono emot bunder berarti tiba. Oke, SR masuk memimpin. Anjir, oke. Tiba, setumpah tiba. Tiba. Ora tiba ya. Eden. Siapa kayak itu? Kanan ten. Untung tekan. Wah, aku nomor 5 anjay, jebule. Siapa? Aku. Loh. Rapopo aku ini nunggu juk, sapa iki mburi kuwi penasaran aku sik ping iki lho. Lanjut. Iki harusnya revisi sih iki. Mbak jikur bablasan. Idi. Wah, le balapan ora lewat dalan ngono kok. Lah to. Nyemplung. Yo, nyemplung anjir. Piye to yo. Ya Allah, aku kira sih gerembet banget. Yo, deh sih luar cen rendi ibi tuh yo. Nak aku KTM ngono lagi alat deh. Oh, tapi ki cen orang yang jalan nak jual ket maui. Melompat deh lo. Lagi ngetril lagi embo. Yo. Katakan nomor 4 lo. Woi, prank. Prank. Jadi tiga itu lompatan nih mas Bin. Sek ning banyu ya po, sek kali. Oke, sek kaget kayak itu. Kayak kurang banter salah kebanteran yo. Nyemplung. Kurang banter atakan. Nah. Kebanteran bablas. Benar. Oh spinis lagi. Aku nyemplung lo. Yes. Dah nyemplung. Oh iya kan. Wah mati mesinku cok. Engine off. Repair. Di repair. Dino clip sih tapi mentas. Penaren. Di repair bi. Ya repair biasa. Oh. Wah polisi ini nyemplung banyu no. Aduh. SRKP ini lah, cuh ya apa sih? Serius, ini padahal nyantai banget loh aku ini saya terabasan di sini nanti kak ini gak tim RR oh iya, ya Allah bablas kek wis di no clip oh ini polisi ini loh nanti cok, revisi 275 meter. Ini ngapa rada melu sih yo? Ah. Siapa lagi? Piye to, Kak? Anu, Mas. Apa? Bensin entek ning kono ning tengah iki. Yo, bensin entek, Mas. Ora prepare iki, ora prepare. Terus si jine Mas apa? Deni. Deden, Deni to, Den. Tak golek ya iki. Golek, Mas. Iki tak 400 meter, Kak. Sadoi. Iki ning kono. Lagi kalau lu suaranya lu kayak yuk ki bablas iki. Aku cukup orang situ. Meh. Nah situ. Jol iki mau trek piro jol? Trabas 1 kah? Trab ora, iki khusus sing trail to. Oh. Lah kan kowe gawe trek trabas to. Ora iso mego cok. Trabas go mobil ae. Nek go motor iso kan tapi. Iso arep kuwi. Ayo. Boleh. Ayo bener ini. Iso go motor iki berarti. Ayo track 2 Kak, track 2. Gas. Oh wis rono. Gas. Oh. Alah, temburi. Temburi. Sitike kok. Yo, eten. I PL 0 cuk, tumben banget. Enak banget. Primo ya gue. Lo kata-kata kesengaran.
Banjir tenan toke. Ya aku kalah aku. Revisi. Masih do. Ramasakal. Ramasakal padahal motore padha iki. Kamu tuh panggil bareng yuk. Iki nyelip-nyelip aku ora masuk akal. Aduh, aku mobil itu. Oh, ranggu multiper anjir aku tuh. Ini tak pencet shift, tak pencet shift. Makanya shift digunakan untuk motor. Iya. Ah, melompat gue. Eh, Raiso digas cu. Rakmat, sumpah. Mencolot. Idi. Emang kena nonjol suka kudu winjol anjay. Cok le shortcut patang kabupaten. Patang kabupaten. Patang puluh patang kayak ngoyak Vici wangal meneh. Lades tak shortcut. Biyen trek revisi yo. Jumpingnya masih banyak dikontrol. Jumpingnya nambah speed nih. Oh, betul mas. Orang gue menyo iki tenan, saestu iki. Kita di off ke to? Ngapusi. Bang ngapusi. Aduh no frame. Ya mundur weh, songkor. Tidak bisa. Iso sabar. Pak, revisi kok tumben iki. Streaming enggak sih revisi? Streaming. Fix dundurke sih streamingnya dicek buka menyo apa ora iki. Tapi enggak iso nih main TikTok. Enggak iso di rollback. Jadi memanfaatkan anjir. Oh, yes. Madam sih. Angel. Kekoyak ra njul ora mau. Ora iso koyak. Oke, tak koyake. Koyak kowe ora kecandak anjing iki sih. Iki sapa sing delek baket bego ning ngono kuwi, cuk? Oh iya. Iku sing pertigaan start lembah jare. Kayak kebablasan, cuk. Iya, biji terbablas. Aduh, bonjol. Mulai kencang kok revisi ya. Tidak bisa. Revisi tidak boleh masuk leaderboard. Harus dipatahkan. Anjay. Oh, no. Masem nyemplung. Jangkrik. STNS gak tertolong no clip ae, Mas. Heeh, gak bisa tertolong no clip di apa? Di dalalkan. Gitu. Gitu. Bisa nyalai kok piye, Jen? Fix sih. Bisa nyalai kok. Cak bianter nih. Pol. Wih kok nyalet toko-toko wong edian. Padahal wis ro wili wae ming 160. Iya, kadene kok. Dudu mah ra iso 160. Dikontrol Mas, iso sih. Oh, 170. Oh, iki lompatan iki to. Wih. Masuk rawa-rawa. Kalah gue ama. Orang mesti coba. Dicoba doyak sih, Mas. Coba dulu. Wah, jampet jero banget. Wes mati, cuk. Bajilos. Meh. Anjay, aku yo kaget nih. Gas ya, terus, Mas. Terapi mati. Terapi mati. Iya, Mas. Otak mati bareng. Tapi pemandangannya apa ya trek-trekannya? Sopo sih? Kacau pas mati cok. Ya aku mudun anjing. Waduh. Disurung. Di repair cepet. Repair. Ya kecilian mas boy. Anjir. Ingin paling dua kakak.
Aduh. Kedisian, cok. Mampus kamu revisi. Revisi kamu harus di belakang revisi. Cok, bisa nyalip dia anjir. Cok banter repol, cok. Kok aku nomor loro? Anu revisi montek panganan. Wah, aku yang berimu. Montek revisi montek mau ngapain? Revisi montek montek. Ngecross kata ya. Anjir. Siapa masih ngecross? Wong iya. Lah, duh. Ana kok Mas Winnie ngendi wi? Loh, Bu. Ngarepku lho, lho. Barki merem aku, Mas. Kok aku nomor loro? Tet sore ngelawan robot gedek. Ya wis, anam. Matur suwun wis. Hampir. Iya. Loh, main off stream, Mas. Enggak tau. Ora iki lho, ora. Ora kok lho. Oh, viewer. Oh. Nek wis tak ulang. Loginnya Mas, dari Los Santos Raceway, motorku nyemplung. Mau gak join, Mas? Motorku nyemplung. Mau main lagi Helldiver. Aduh harap shortcut ora dadi, cuk. Angel nggonku apa gawe. Aja yuk. Yuk asem. Gak, maksudnya mau pas main kok gak main join. Maksudnya main. Minus satu terus mau. Oh lala. Jadi ngecas main game body cam. Anjing. Kak Yos ini siapa lagi? SR lagi. Siapa Mas? Udah ya. Siapa jenengnya? Yos. Salam kenal Kak Yos. Body cam main koyo apa sih? Yos apa Yos? Cek YouTube Mas Anon. Ini suara Google tuh krumu lah, kurang ya? Krumu atau krumu? Oh, krumu. Wokyeh loh, wih Wokyeh. Asam mas, gue seretih ya, anjir. Gue seretih lah. Oh iya, ting. Jenderal Nguyen ini real jenderal ini gitu ya. Besok gawe event tapi lo jawabannya tinggi lah. Jangan lo baru isanya lo. Deh mas, tim. Boleh, isinya meh ngopo nih ngoyuan. Balap isinya. Apa ya? Balap ya rawa apa? Cik ngelengwet. Ini siapa ya gitu? Terus, tak lanjut main PUBG. Oke, mas boy. Mas boy. Jam 7 lah ya, gawe event. Boleh, oke. PUBG PC ya mas, main PUBG PC. Iya, PUBG PC aku. Aku ya main PUBG nih, mukok mas. Jago ya. Bot frag. Aku gula lagi botnya mas ora fire. Alah, kebelasan. Ancuk. Iki sih. Yuh, mah bablas aku. Kamu cek, mata suan jauh. Oke, mas Ancuk. Suan. Oke. Sama. Mer. Berarti full main game ya kak ya? Enak ya? Iya. Tak kira lagi, wis streaming terus ya, wis lagi game mana? Full game ya? Ganti game juga. Wiyuh, yah, degur anjir. Yah, bablasan. Yah. Solek apa mi anjir? Yah. Sopo sih nge-track ini? Alah! Betok. Dacu! Wis tak tertolong. F2 klip no klip gue mobil padahal jarang tiba loh motor mah iso pausnya jegur kan lompat meneh askai Om rentok. Wes apa kah? Nomor papat. Terus gue cok ngene. Alah, wei jegor to. Alah ming tekoni lho. Anjir. Wis. Polisi deh iki ya. Anjir.
kalah ya, kalah. Eh benar koyak Mas Boy Rais aja. Itu kan gini toh enggak? Step City. Iya, iya. Full anjir aja. Ih kanjul iki kena iki kanjul iki kudune. Kok banter kowe, Jul? Kan CTRL aku tadi. Eh, CTRL. Kontrol, kontrol, jumpingnya, jumpingnya. Aku kok gue nampat yuk, jumping. Lah? Huy, huy, huy. Finishnya kok harus dinat piro? Kurapal. Edar ngoyak mas, mas piang lo, skater skater itu. Kok main bertanggul gue aja lo? Dah kota kau aku malah mau alam, nyalah ke. Bisa banter ya bingung. Bingung. Kok bisa banter tren? Ngerasa koyak oke ya. 143 tok kak. Mm-hmm. Satu empat empat. Baru finish eh. Mangis finish urung eh. 144 oh. Oh anu. Cek poin. Ah. Heeh. Itu maksud kanjul iki. Apa? Anu ne. Sepite tau kowe jul. Sepite. Ora poinnya to. Sopo sih shortcut kae? Se shortcut. Aduh. Shortcut-e salah ini. Anjir sudah balik mulan nih anjing. Apa gere tuh boleh. Cok, ini sengnya sopo yang ini. Ya iya kuih. Jambu tuh. Bagus mas boleh. Anjing. Bagus mas boleh. Oke 195. Wih, shortcut kan. Cok kebablasan ini yuk. Walah walah walah. Duh ngoyak ke Raiso tau Eden. Aduh mana Kak. Hei. Oh oke. Terlalu terus mau main hotel terus. Jumpingnya terus iya anjay. Duh nabrak upet anjir anjir. Iya. Eh siki untran-untran on taman nge iki. Oh woy. Oh iki lewat taman iki. Oh toh. Iya. Halo. Duh. Lulululul. Halo halo. Anjir nak wis muter wana. Cok, ah, kurs, kursinya atas ah, bejir. Nice, nice, nice. Iyo, ngopo aku salah jalan cok. Aska lagi urung ketok cok. Apa tak gue? Kau mandek tau jani? Oh ora, apa tak gue? Landi. Landi. Lagi masih nganti puter walek urung petok i. Aku sopo anjing. Aku. Yo. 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 Yo truk pokoke nonggon ngono rame tenan. Eh ya. Idewe ta. Sing nonggon pinggir pantai kayak wis dicopot to? Oh sik anu to, diesel bar to, wis dicopot. Bukan, itu apa? Apa senengnya sing gerak-gerakan kae lho sing tengah laut. Nah, tengah laut. Ayo acara ini. Diesel. Apa jembatan Cayo maksudmu? Ah, Cayo. Ora ono. Ora ono, ora ono. Wis kok kesel kok anjir. Oh, ora ora. Ora iki nyelip banjir, ora. Oke, gigi limo terbang mengudara. Anjir, anjir.
Cok Mas Bado tenan, Cok. Pol. Oh, iki sik finishe kae iki. Ndhuwur. Ndhuwur. Ana sing ngomong iki blur sing polisi iki. Ngunyen, ngunyen. Kaget aku iki suarane. Lali aku ra iso. Tapi sini ngarepku. Oh, gak tak boncengke. Lali ra iso. Kowe iki lagi petok revisi. Aku balik mau sing ning taman ya lho. Oh. Nah, aku revisi mriki kuwi. Uyuh. Poin lu tak sipot iki sapa? Wah, le nyorkat ngono cok baji guri. Ma, medeni cok baji. Medeni anjir. Aduh. Menang. Edi anak nggo motor yo. Weh, rong finish jing. Oh wis. Abrak e cok. Meh. Alhamdulillah meh rasido finish. Cok. Iya tenan.